Kang aku kancane malam mingguan. Tak kancane malam mingguan bola ya. Film teko jam piro Kang? Teko subuh ya. Heeh. Nggih. Pokoke di pullback nggih juragane anu sing mau nggih. Alah ya ampun Kang Galon. Kang Galon, Maci nggih. Oh Mas Andre Jul. Apa? Andre Julfikar. Mas Andre Juliani toh. Maci nggih Mas Andre Juliani. Sehat selalu, lancar ngisingnya. Tuku besi berani diadai bronjong Mas Andre Juliani ini bos. Iclikin dong ya. Tera aku njuk diblokir tenan kok Mah aku sear ganti gaya aku nek ngono ki pegel. Ya.